2 juta Mas, lho 2 juta ini Mas. Opo kuwi ki opo kok 2 juta ki? Kitchen set Mas. Lho kitchen set ini apik full ACP, ya toh. Heeh. Ning kene nek nggon tempat Mexico. Iya. Lacine telu wis gawe enek rele enteng kayak ngene. Jen masuk Masuk, iki Pak. penyimpanan iki sedeng akeh. Sedeng akeh. Lah iki ya enek tak kompore kok cukup 2 tungku. Oh. Lobane ke. Wastafel ya komplit Mas. Wi enek nggon piringe apa ora? Yo enek to, gur piring ya iki saya tak bonusi keran sama bane yo enek. Wah enek bonusane. Enek to, iki nek nggon tak piring tak gelas ning kobar dikorai. Oh. Ngisore kok ya enek tak piring tak gelas iki. Nah, is jen paket komplit berarti iki. Paket komplit enek tak piring tak gelas. Ngisore gawe keramik. Wah, cocok iki nek keramik kene iki. Gawe keramik terus wis enek glindingane. Nah, kuwi lho. Sik. Piye? Iki kan nggonku rada ombo nek tak ge lurusno kena apa ora iki? Iso ki asline 2 barang Mas, iki iso digeser lho. Wah, lah tak kira nek langsung dadi sudutan iki. 2 juta rupiah ae dapat kitchen set full set Mas. Wis gratis ongkir porong 2 juta ki. Gratis ongkir bayar jadi setelah barang sampai cek dulu baru bayar. Iya toh? Heeh. Cara pemesanan nang bio profil, tapi tak dudono sing 2 juta kene Mas. Kene. Di. Kene. Lah kok moro rene? Iya toh Mas. Iki lho Mas yang 2 juta. Nah. Oh, alah sing cilik sing 2 juta ki. Iya toh sing iki kitchen set full set Mas, enek ya rak kompore, enek wastafel ngisore ya enek rak piring rak gelas ngene iki. Oh, lah ya komplit tapi gur Komplit. cilik ngono Yo, ya. bedone luwih cilik. Iya toh. Tak kira sing gedhi kayak oleh 2 juta ngene. Sing 2 juta ae gratis kok Jati Ujat kan bayar cek setelah barang sampai cek dulu baru bayar. Pilihan motif kan akeh. Matur sembah nuwun.